Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Isnani Isnani utawi wong loro, utawi perkara loro. Isnani utawi perkara loro iku yakrohu sengit huma ing isnani sapa ibnu Adama anak Adam. Ada dua hal yang dibenci oleh manusia. Yakrohu sengit sapa ibnu Adam al-mauta ing mati. Yang pertama adalah kematian. Wal mautu lan utai mati iku khairun luwih bagus lahu kaduwene ibnu Adam minal fitnati tinimbang saking fitnah. Padahal lebih baik mati daripada hidup dengan penuh fitnah, dengan ujian dan seterusnya. Wa yakrahulan sengit sapa yang kedua, wa yakrahulan sengit sapa ibnu Adam qillatal mali ing titike bondo. Yang kedua, manusia itu benci menjadi miskin. Gak patek duit itu ya gak seneng ya. Sampean rekeningmu isine 100 juta ambek 100.000 senengan ndi? Hah? Berarti sampean mungso Ibnu Adam. Wa qillatul mali lan utai titike bondo iku aqallu luwe titik lil hisabi kadue hisab. Padahal kalau prinsipnya harta itu adalah beban. Semakin sedikit harta berarti semakin sedikit beban yang dipikul. Makanya rawahu Ahmad an Mahmud bin Labid. Makanya begini, ada keterangan di hadis yang lain itu bahwa orang orang miskin itu masuk surganya lebih dulu ketimbang orang kaya. Selisihnya jaraknya 500 tahun. Ala hisabil akhirah ya, maksudnya hitungan akhirat bukan hitungan dunia. Tapi saya yakin meskipun 500 tahun gitu ya, atau bahkan 5.000 tahun sekalipun, saya dan sampean akan milih menjadi orang kaya daripada orang miskin. Ya, sampean ya lebih sepakat gitu kan ya. Ada keterangan lain begini misalkan ya. Enggak, ini untuk merubah mindset kita aja, gak ada kejunya dulu. Paradigmanya harus dirubah. Ada keterangan di dalam kitab-kitab tasawuf itu begini. Kalau ada dua orang datang kepada kamu, yang satu itu bawa uang 1 juta, katanya ngamplopi sampean. Yang satu itu dia bawa proposal mau minta sumbangan ke sampean 1 juta. Yang sampean perlakukan baik itu yang mana? Lek ono wong teko bawa amplop 1 juta, ngambung tangan, masya Allah, ngerti hak kiai ini, ngerti hak ustadz ini. Tapi kalau ada orang datang minta-minta 1 juta, itu kita mikir-mikir, gak kenal gak opo, mau jaluk 1 juta. Kemudian disindir oleh ulama yang menulis itu tadi, harusnya kita itu kalau kedatangan model tamu dua tadi, kita lebih bahagia kalau kedatangan kopi. Masya Allah, oga awan mang. Nah, harusnya kita lebih bahagia kalau ada orang yang datang minta-minta uang ke kita. Kenapa? Karena dia datang untuk mengambil beban dari kita, mengurangi hisab gitu. Hiburan nggak berubah. Oh, balik nang pondok itu tetep ngono, kok boyong ya ngono. Kalau kita kan ndak, pondok sergep, liburan buyar, balik roto abot maneh, engko mare ngono istiqomah maneh, engko liburan maneh buyar maneh. Wis gak karuan wis. Pun. Ahabbul rawahu Syaikhani, rawa ngriwayataken hadis sapa Syaikhani Bukhari Muslim an Aisyah saking Aisyah. Ahabbul a'mali utawi luweh demenakene pira-pira amal ilallahi maring Allah iku antamu tayen to mati sira walisanuka hale utai lisan sira iku rotbun teles jemek rotbun teles min dzikrillah saking dzikir. Rawahu Al-Baihaqi an Mu'adin. Amalan terbaik, amalan yang paling dicintai Allah adalah kamu meninggal dalam kondisi lesanmu itu sedang berzikir, basah karena zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi zikir, zikir, zikir. Kalau dalam Quran itu sebenarnya kan begini. Kalau dalam Quran ya, kalau sampean perhatikan, fadhkuruni adkurkum. Fadhkuruni, ingatlah kamu kepadaku, adkurkum, maka aku akan mengingat kamu. Artinya begini, semakin kamu sering mengingat, maka Allah semakin sering mengingat kamu. Itu rumusnya begini. Ya kayak algoritma di medsos gitu loh. Loh nopo niki kok metu ngeten, padahal kula mboten nate ngeklik. Iya kon gak ngeklik ngono, tapi kon ngeklik koncone iku ngono lho. Iya kan? Moro-moro muncul apa jenenge misale tentang mobil ngono ya. Ini kok postingan VT-VT kok metu terus mobil-mobil ngeten, ya Allah muga-muga kabul. Lha jane kon ya tahu ngeklik ngono terus bareng ngono metu di algoritmanya kan keluar gitu kan gitu. Ya sama seperti hukum-hukum kita ya, hukum-hukum sosial ya. Siapa teman kamu yang paling kamu ingat? Adalah orang teman kamu yang paling sering mengingat kamu. Ya. Koncoku sing nggak tahu ngubungi aku, moro-moro nelpon, padahal langsung dengan orang yang tiap hari status dikomeni, itu kan kita langsung ingat, oh saya punya teman yang ini namanya. Seberapa besar kamu mengingat seseorang, maka seperti itulah orang itu akan mengingat kamu. Seberapa besar Anda mengingat Allah, maka seperti itulah Allah akan mengingat kamu. Itu lama sebelum India memunculkan film namanya Mili, ya, itu sudah ada kisah yang dikatakan bahwa itu adalah kisah-kisah di Tiongkok. Ada orang pekerja perempuan, dia bekerja di kayak apa namanya frozen food gitu ya, kayak di frozen food gitu, yang besar tentu. Terus dia tiap hari itu nyopo satpame. Jadi ben mlebu kantor, nyampe kantor dia selamat pagi Pak, nanti pulang ya sore selamat malam gitu. Dia tiap hari yo seneng satpam. Kan kadang satpam ini adalah sesuatu yang penting tapi gak patek digatekno ngono ya. Gak patek digatekno. Sudah lambat laun kemudian satu saat sudah ini ditutup semua sama satpam ini, sudah ditutup semua. Terus satpam ini ingat loh, itu biasanya perempuan itu nyapa saya, ini kok belum nyapa gitu. Akhirnya dicari-cari itu di ruangan-ruangan. Ternyata kemudian perempuan itu ketemu di terkurung di frozen, di apa ruangan pendingin itu. Oh, itu sudah berjam-jam, akhirnya ditolong. Lalu ini diangkat menjadi film oleh orang India, namanya film Mili. Mili ini seorang cewek namanya Mili, dia bekerja di kayak KFC atau McDonald-nya di sana. Terus dia mau pulang itu dia masuk ke memasukkan barang ke ruang pendinginnya itu, tahu-tahu sama bosnya ditutup, dikira sudah pulang semua. Itu sampai 6 jam atau 8 jam di kulkas. Ketahuannya kemudian karena satpamnya bilang, oh iya cewek ini belum nyapa saya malam ini, belum nyapa saya, biasanya nyapa terus, biasanya dikir nang aku, saya gak dikir ngono lho maksudnya. Akhirnya satpamnya dikir, iling, ngerti ya maksudnya fadkuruni adkurkum gitu loh. Makanya sampean tuh harus sering zikir ke, ingat ke Yai Bak, harus sering ingat ke Imam Syafi'i, harus sering ke ingat ke Sahibu Fathil Mu'in, ke Sahibu Minhajut Talibin, Sahibu Ibn Aqil. Ojo sing diiling si Abdul Qadir. Lho sing kitab kok kaji bendino lho ora tau kok Fatihai bendino. Itu kan kurang ajar. Kurang ajar gitu. Pun. Sholati utawi lebih luwih demenakene salat ilallahi maring Allah taala iku sholatu Dawuda, salate Nabi Dawud. Salat yang paling dicintai Allah adalah salatnya Nabi Dawud. Wa ahabbus siyami lan utai luwih demenakene poso, poso sunnah lho ya. Ilallahi maring Allah iku siyamu Dawuda, posone Nabi Dawud. Puasa yang paling dicintai Allah adalah puasanya Nabi Daud. Wa kana lan ono ya sehari puasa sehari tidak ini. Wa kana lan ono sinten Daud iku yanamu turu sapa Daud nisfal laili ing dalem separuh wengi. Jadi separuh malam dia tidur. Wa yaqumu lan tangi sapa lan qiyamul lail sapa sinten Daud sulusahu ing dalem sepertigane lail. Sepertiganya kemudian bangun untuk qiyamul lail. Wa yanamu lan turu tilem sapa Daud sudusahu ing sepereneme lail. Kemudian tidur lagi sebelum subuh itu biasa tidur. Wa yasumu lan poso sapa Daud yauman ing dalem sedina wa yuftiru lan mokel sapa Daud yauman ing dalem sedina. Rawa ngriwayataken ing hadis sapa Muslimun Muslim. Ahabbul kalami utawi luwih demenakene kalam ilallahi maring Allah. Omongan yang paling baik, yang paling dicintai Allah iku ayyakula yen to ngucap sapa al-abdu kawula. Iku ayyakula abdu kawula subhanallahi wa bihamdi ing lafat subhanallah wa bihamdi. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi dan seterusnya. Sama dengan menyambung tadi ya, fadkuruni adkurkum itu Nabi siapa yang dimakan ikan itu? Nabi Yunus bin Matta itu. Dia kan masuk dimakan ikan, kemudian dibawa ke dasar laut gitu ya. Wanada fid dulumat, makanya dalam Qurannya wanada fid dulumat. Fid dulumat itu maksudnya dulmatu batnil hud, dulmatul bahri, dulmatul laili. Jadi ada tiga kegelapan itu, peteng dedet mesti di kono, kano sinyal misalnya. Apa kemudian yang dilakukan oleh Nabi Yunus itu? Nabi Yunus itu kemudian doa yang biasa dibaca itu gimana? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Makanya dalam Quran dikatakan falaula annahu kana minal musabbihin. Andaikan Yunus itu tidak bertasbih kepadaku, lala bisa fi batnihi ila yaumi yub'atsun, maka pasti dia akan terus di perut ikan tadi sampai hari kiamat. Apa yang kemudian menyebabkan Allah ingat kepada Yunus? Karena Yunus itu biasa dzikir, biasa iling gitu loh. Jadi begitu ono apa jenenge swara, wah langsung oh kat malaikat iku biasa arek-arek sing iling nang aku, tulungin lho. Saiki ono di perut ikan. Terus anak saya nanya, terus gimana caranya Allah mengeluarkan dari perut ikan itu ya? Ya diidik-idik lah. Wetenge diidik-idik sampai guyung-guyu terus dimutahkan. Pun. Ahibba demeno sira linnasi maring menungso ma ing barang tuhibbu kang demen sira ing ma linafsika maring awak sira. Entailah, sukailah untuk orang lain apa-apa yang kamu sukai untuk diri kamu sendiri. Kalau kamu ingin diperhatikan orang, maka kamu harus memperhatikan orang. Kalau kamu suka diberi, maka kamu harus suka memberi, dan seterusnya. Rawa ngriwayataken hadis sapa Bukhari Imam Bukhari. Ihfat jogo sira wudda abika, wa fi riwayah widda abika. Kalau wudda itu bermakna habib, abah. Kalau widda bermakna sadiq, ya, teman. Ihfat ngrekso sira wudda abika ing wong kang didemeni bapak sira. Duduk gendakane bapakmu duduk ngono lho. Maksude sahabat-sahabat itu tetap kita harus jaga. Itu yang dijaga oleh dzurriyyahnya Mbah Yai. Dzurriyyah beliau semua itu kan sowan Yai Mujahid, sowan nang yai ini, sowan yai ini. Terus teman inya itu kan ada perkumpulan tetap. Teman-teman MI Romo Yai itu kalau sudah teman-temannya meninggal diganti oleh anak. Iki mikir ya sing rusak. Apa tuku ngono meneh. Lah iya kan, daripada ada yang gak enak kan gitu. Ada keterangan di dalam, saya lupa di hadis mana, tapi saya pastikan itu ada di kitab Riyadhus Shalihin ya. Apa Abdullah bin Umar, apa siapa? Abdullah bin Umar ya. Abdullah bin Umar itu ketemu orang, wong tuwek, wong biasa ngono iku. Lek cara saiki yo ya wong becaan lah opo ngono. Gitu. Terus Abdullah bin Umar itu melepas, dia pas naik himar, dia turun dari himar, orang itu, "Pak, monggo jenengan naik." Ndak cukup itu, dikei serban, niki ndamel jenengan. Sehingga orang-orang tuh, Dul, ya. Abdullah kan, "Dul, iku sapa Dul?" Iku wudda abi, itu temannya Sayyidina Umar, bapak saya. Itu perlakuan apa namanya yang sudah jarang kayaknya. Kayak kita kan kadang melihat itu kalau keluarganya apa teman-temannya bapak, rekan-rekannya bapak itu wis koyo wis pedhot ngono gitu. Ihfad wudda abika. Ahabbul kalam utai luwih demenakene kalam ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala iku arbaun papat. Kalam yang paling dicintai disukai Allah itu ada empat. Subhanallah rupane subhanallah. Walhamdulillah lan alhamdulillah, wala ilaha illallah lan la ilaha illallah, wallahu akbar lan Allahu akbar. La yadurru ora bahayani ka ing sira, la yadurru ora bahayani ka ing sira apa bi ayyihinna, apa bi ayyihinna yang jadi fa'ilnya itu bi ayyihinna tadi. Apa bi ayyihinna kelawan endi-endine arba badak tangawiti sira. Ndak jadi soal kamu mau memulai dari mana. Jadi jangan terlalu saklek ngono lho. Oh ya apa wiritan iku kok sing diwaca alhamdulillah sik. Ya apa wiritan kok sing diwaca astagfirullah sik misalnya. Ya sudahlah. Pokoknya wiritan ngono lho. Pokoknya dibaca. Dari empat ini silakan mau memulai dari yang mana terserah. Rawahu Ahmad an Samurata ibni Jundubin. Ahabbu buyutikum utawi luwih demenakene pira-pira omah sira kabeh ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala iku baitun omah fihi kang iku tetep ing dalem baitun yatimun utawi anak yatim mukromun kang dimulyakaken. Rumah yang paling dicintai Allah adalah rumah yang di dalamnya terdapat anak yatim, tapi anak yatimnya ndak dimanfaatkan gitu loh kan, dan seterusnya. Rawa ngriwayataken hadis sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi an Umar saking Umar. Ahabba demen sapa Allah Ta'ala abdan ing kawula. Allah mencintai seseorang samhan as-samaha ismahuli kan sering kan dengan wong Arab kabeh iki. Ismahuli ya, samhan itu kalau anu kan bahasanya toleransi kan. Samhan kang gampang, kang gampangan gitu ya, yang mempermudah. Idza ba'a nalikane napa ba'an itu menjual, ngedol sapa abd. Allah menyukai orang yang kalau dia menjual iku enggak bulet. Jadi gampang, mempermudah orang yang mau membeli. Wasamhan lan kang gampang idastaro nalikane tuku. Lek tuku yo gampang satset. Ora bulet. Dadi dek kene didelok teko ujung sampai ujung, mari didelok kabeh, mari ditawar kabeh. Mari gak sido. Bila maisaro. Kalau misalkan orang yang ditagih itu dia du usroh, dia kesulitan untuk membayar, fanadirotun maka dikasih tempo ila maisaro sampai apa namanya? Sampai dia punya uang, punya kelonggaran harta itu. Terus ya napa niku wa antasaddaqu khairul lakum. Coro misale wis ngerti wong gak iso nyaur terus sampean ngomong, "Oh ya wis Pak, lek iso nyaur wis tak bebasno. Wis halal aku." Oh iku luwih apik ngono ya. Sampean wani ngono. Lha kudu dicoba. Ya mulai nominal terkecil. Pokoknya utang 50.000, ya wis gak apa-apa, wis lek gak duwe wis ikhlas aku. Engko suwe-suwe 5 juta, suwe-suwe 50 juta. Tapi aku sampai saiki durung tumon bank iso ngono iku. Lebang moro-moro, oh gak punya ya, ya sudah, karena di Quran dikatakan wa an tasaddaqu khairul lakum. Saya sudah anggap sedekah ini. Diuber wek tukang itu ya. Bisa dilelang barang. Rawahul Baihaqi an Abi Hurairah. Ahabbukum utawi luwih demenakene sira kabeh ilallahi taala maring Allah taala iku aqallukum luwih thithike sira kabeh apane tukman panganane. Orang yang paling dicintai Allah adalah orang yang makannya paling sedikit. Wa akhaffukum lan luwih entenge sira kabeh apane badanan badane, dan yang paling langsing, ojo dimaknai paling kurus. Lek kurus kan image-nya nggak bagus kan. Kalau langsing itu kan proporsional gitu. Jadi orang yang paling dicintai Allah adalah orang yang paling langsing, paling enteng lah, paling enteng. Nek gembrot ya nopo? Berarti dibenci. Badannya 130, bu. Terus 30. Lha sampean piro sampean? 50-an ya paling ya, nggih. Standar 50. Lek 130 kan 2,5 orang kan. 2,5 orang itu. Tapi kalau orang cerdas, walaupun dia orang-orang yang gemuk, dia punya dalil yang mendukung kegemukannya itu. Apa? Ya napa niku? Fa amma man sakulat mawazinuhu fahuwa fi isyatin radiyah. Barang siapa yang timbangan badannya itu berat, fahuwa fi isyatin radiyah, maka dia dalam kehidupan yang diridhoi Allah. Oh, justru yang kurus itu bahaya. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Lek sing kuru-kuru iku ngono, iki tafsir sing sesat ya. Sesat itu. Rawahu Dailami an Abbas. Ahibbu demeno sira kabeh al araba ing Arab lisalasin krono alasan telu. Cintailah Arab karena tiga hal. Li'anni krono sak temen ingsun iku Arabiyun wong Arab. Biasa awal-awal kita dulu di asrama bahasa Arab dimotivasi kan ngene kan. Ahibbul Arab lisalas li'anni Arabi, karena aku kata Nabi orang Arab. Wal Qur'ana atofnya atof jumlah nggih. Li'anni anni kan anna kan ai wa annal Qur'ana ngoten. Wal Qur'ana lan sak temene Qur'an iku Arabiyun Arab, dan Quran itu bahasa Arab. Wa kalama ahlil jannati lan omongane penduduk surga fil jannati ing dalam surga iku Arabiyun Arab, dan komunikasinya orang di surga itu nanti adalah pakai bahasa Arab. Berarti kalau ndak bisa bahasa Arab, ndak punya kesempatan masuk surga. Oh enggak, ono kursusan nek ngono nggo. Disediakno kursusan bahasa Arab, gampang. Jadi enggak butuh untuk apa jenenge getu belajar bahasa Arab. Sampean getu mulai TK sampai saiki gak iso-iso bahasa Arab ya. Sampean TK lah wis diuruki to ya. Roksun sirah. Ya apa iku? Wis dinyanyi lagu-lagokno iku, mulai anakku TK wis belajar ngono sampai SMA si ono bahasa Arab ya. S1 ono bahasa Arab, S2 bahasa Arab, S3 pendidikan bahasa Arab. Opo iso ngomong bahasa Arab? Belas ora iso ngomong bahasa Arab. Terus dadi profesor bahasa Arab, tapi gak fasih bahasa Arab, gak iso maca Mu'in, gak iso maca Minhajut Thalibin dan seterusnya. Ya. Ihtarisu njogo sira kabeh minan nasi saking bahayane menungso. Bisu idoni kelawan alane penyono. Kamu harus menjaga dari kejelekan orang lain dengan sifat curiga. Gak apa-apa punya sifat curiga, punya suudon ndak apa-apa pada hal-hal tertentu gitu loh. Lah lek misale dek ngarep omahmu ana wong riwariwi, ya kamu harus suudon ke orang itu. Ora molo gak kira wong iku mesti apik, paling ya mek lewat tok gitu kan. Ndak boleh. Sama dengan ini. Suudon itu kan ya jelek kan ya. Tapi kalau kamu bertugas menjadi keamanan pondok, jangan husnudon tok kon. Ono arek metu teko gerbang metu, ketok di dalan wis jelas arek anu loro, oh paling wis izin arek iku ya. Kan penak kan. Ono arek terus di ndi, di warung ngono. Oh, paling wis diizini mbek ustaz. Lho ya ruwet ngono ngono lho. Kalau jadi keamanan itu yang harus dikedepankan adalah suudonnya gitu. Kayak polisi itu kan yang dikedepankan itu adalah suudonnya dia. Harus curiga, rasa curiganya. Saya dulu itu di antara yang saya ingat dari Allah Yarham Yai Bad itu, Yai iku lek urusan ngunci lawang iku waduh duka tenan. Bengi ini kadang tangi, lawange wis dikunci, lawange dikunci. Itu bukan apa ya, bukan sisi negatif itu sebenarnya sisi positif. Karena bagaimanapun kita sebagai manusia itu harus berusaha untuk menjaga itu tadi. Jadi jangan sampai kemudian, padahal kan coro akal ya, coro akal. Lha urip di kene di jero akeh arek-arek pondok, sapa sih sing wani mlebu nang dalem kan ngono lho. Ojo lan-lanan moro. Enggak, arek-arek saiki parkir di ndi? Parkir di ngarepe tahfidz ngono iku. Sak kontake ditinggal. Wis ora kira dicolong. Nah, akhirnya kedaden ono sing hilang ngono kan ya. Lah wong maling iku wis dikunci gandai iso njupuk, apa maneh dicepaki kontake. Lah saya itu paling-paling marah ya kalau misal bukan karena kedunyan ndak, lek misale dek mobil, kontak dek dek mobil, STNK dek mobil, BPKB dek mobil. Lah iku lek ono wong ero kan penak njupuke. Paham maksudnya? Mesti saya, wes kunci ini taruh di rumah, mobilnya di dhuwur gak apa-apa, kuncinya taruh di rumah, di dalam rumah, di lemari. Gitu. Bukan karena, tapi ini karena ini tadi, ihtarisu minan nas bisu'idzon. Gitu loh. Rawahu Ahmad wal Baihaqi. Ahbib demeno sira baka ing kekasih sira. Haunamma kelawan sedengan wae. Haunamma kelawan sedang-sedang saja. Asa menawa-menawa apa menawa-menawa ya boleh maknai. Asa ana fa'ile apa ora? Fa'ile ndi muro? Apa ya guna? Menawa-menawa apa ya guna ento ana sapa Habib buka bagi doka wong kang dibendu sira yaumamma ing dalem siji dina. Inilah kekasihmu sedang-sedang saja, boleh jadi suatu saat dia akan menjadi musuhmu. Wa abghid lan benduo sira baghidoka ing musuh sira, ing wong kang dibendu sira, haunamma kelawan sedengan wae, asa menawa-menawa apa ayyakuna yen to ana sapa baghidoka iku habibaka kekasih sira yaumamma ing dalem dina kapan wae. Dan bencilah musuhmu sedang-sedang saja, boleh jadi satu saat dia akan menjadi kekasihmu. Rawahu Tirmidzi. Dan ini nyoto welo-welo ketika kita dihadapkan pada fenomena politik. Yo. Betapa dulu 2014, 2019 itu orang benci gak karuan nang Prabowo. 2024 langsung jogetnya salam gemoy. Ya kan? Iya, apa biyen 2014 2019 diuruki gething Prabowo, bareng 2024 langsung dicekoki Prabowo terbaik. Ndak ada yang lebih baik. Yang 2014 2019 itu mendukung Prabowo, mati-mati Prabowo, sampai ngarani wes sing dukung Jokowi kafir, wes macam-macam, antek PKI dan seterusnya. Begitu 2024, betapa dia bencinya sama Prabowo karena pendukung Anies atau pendukung Ganjar. Iya kan? Iya, nyata kan? Nah, makanya sedih. Gak usah di dukung ngono lho, go perasaan yo yo repot. Gak perlu mendukung mati-matian kayak gitu. Jadi sedang-sedang saja. Apalagi apa hanya urusan politik yang 5 tahun itu. Andaikan pun misalkan mencintai orang gitu ya, mencintai pasangannya, ya jangan kemudian koyok-koyok wis lek gak. Lek ditinggal dulu mati. Wis gak perlu seperti itu ya, sedang-sedang saja. Dan kita harus meyakini, menanamkan dalam diri kita bahwa pasangan kita itu mesti mati, anak kita mesti mati, orang tua kita kan mesti mati, semua yang kita cintai itu mesti akan mati. Sehingga kita harus siap untuk ditinggalkan gitu loh, kapan saja dan seterusnya. Akhsama utawi luweh apa, luweh ngawatirakene barang, khasyitu kang khawatir sapa ingsun ala ummati ing atase umat ingsun. Sesuatu yang paling saya khawatirkan dari umatku iku kibarul batni, napa, gedene weteng. Hati-hati sing wetenge gede. Gak six pack. Wa mudawamatun naumi lan ngelanggengaken turu. Waduh, turu kan standarnya 6 jam lah lek santri ya. Satu hari satu malam tuh 6 jam. 18 jam itu untuk aktivitas, untuk golek ilmu dan seterusnya lah ya. Mbek jagongane, mbek guyone ngono. Cara misale anu ya wis 8 jam lah. Iki gak 14 jam turune. Oh, uripe mek 10 jam. Iku gawe jagongan. Tapi tidak selamanya kemudian orang yang turuan iku elek. Wong sing angel digugane iku elek, enggak. Ada yang baik itu paling tidak satu ya, adalah ketika kasus Sayyidah Aisyah tertinggal dari rombongan itu, yang rombongan tertinggal dari rombongan Nabi, itu kan kemudian menunggu Nabi. Siapa kemudian yang menemui, yang ngonangi Sayyidah Aisyah itu namanya Sofwan bin Mu'attal itu. Itu ada dua asumsi ulama. Satu, Sofwan bin Mu'attal ini memang ditugaskan untuk menyisir benda-benda yang tertinggal. Jadi wong-wong wis budal kabeh, dia kemudian menyisir. Tapi ada asumsi yang kedua dari ulama bahwa Sofwan bin Mu'attal itu sakilan naum. Paham maksudnya ya? Jadi lek turu iku angel gugane. Sehingga wis digugahi, ayo budal, gak budal, turu ae kan. Rombongane wis budal iki sik pancedhek kono ngono lho. Dilalah Sayyidah Aisyah mari goleki kalunge terus nyampe, loh, mana yang lain kok gak ada? Ya sudah wis ditunggu dek kono sare Sayyidah Aisyah. Tibae ono Sofwan bin Mu'attal tak, lho Sayyidah Aisyah, iki lek gak barokah wong turuan ngene kan ya gak iso. Iku jenenge mudawamatun naum, sakilan naum. Wal kasalu lan aras-arasen. Wa dha'ful yakini lan apese keyakinan. Rawahud Daruqutni an Jabirin. Addi nglakonono sira ma ing barang iftaradha kang majibaken sapa Allah alaika ing atase sira. Tunaikan apa yang wajib dari Allah. Takun mongko ana sira iku min a'badin nas tengah saking pira-pira wong kang ahli ibadah menungso. Maka kamu akan menjadi hamba paling top. Yang seperti yang saya jelaskan kemarin, bahwa prioritas kita itu melakukan yang wajib dulu gitu loh. Wajtanib lan ngedono sira ma ing barang harama kang ngaramaken sapa Allah ing ma alaika ing atase sira. Yang kedua, kayak dua mata uang ini ya, kayak dua sisi mata uang, melakukan kewajiban dan meninggalkan keharaman itu harus seiring. Ngedono sira ma ing barang harama kang ngaramaken sapa Allah alaika ing atase sira, takun mongko ana sira iku auraan nasi paling wiraine menungso. Maka kamu akan menjadi orang paling wirai. Wardo lan ridho sira bima kelawan barang kosama kang andum sapa Allah ing ma laka maring sira. Terimalah apa yang telah diberikan oleh Allah kepadamu, takun mongko ono sira iku min agnan nasi setengah saking luweh sugune menungso. Jadi kalau ingin kaya maka menerima apa yang sudah diberikan oleh Allah kepada kita, menerima bagian kita, nerimo ing pandum. Dalam hadis yang lain dikatakan laisal ghina an kasratil arad. Kaya itu bukan kaya materi. Semakin banyak rekeningnya, isi rekeningnya semakin kaya, belum tentu. Innal ghina ghinan nafsi, tapi ghina kaya itu adalah kekayaan hati. Kamu misalnya, saiki kan nggak duit-duit, ya boleh jadi ada yang nggak punya uang, tapi angger sampean iso memanage hatimu untuk tidak butuh apa-apa, ya kamu kaya. Misalnya aku duit-duit piro 10 M, Tapi sik pengen iki, pengen tuku pesawat, pengen tuku iki, yo ya sumpek akhirnya, ngono lho. Dan seterusnya. Jadi kunci kekayaan itu adalah di hati, bukan di banyaknya materi. Kunci kekayaan itu di hati, bukan di banyaknya materi. Pun rawahu Ibnu Adi an Ibni Mas'ud. Addibu, didio sira kabeh, auladakum ing pira anak sira kabeh, ala tsalasi khisolin ing atase telu pira-pira pekerjaan. Didiklah anak-anakmu untuk melakukan tiga hal. Hubbi nabiyikum, nyatane demen ing nabi sira kabeh, wa hubbi ahli baitihi, lan demen ing ahlu baite nabi. Kalau ini didawuhkan nabi zaman dulu kan enak kan jelas kan maksudnya. Ahlul bait nabi zaman nabi loh ya, itu kan jelas maksudnya Sayyidina Hasan, Husain, Fatimah, Ali gitu kan. Tapi di nang saiki kan yo rebutan kan akhirnya. Ono sing kubu iki, kubu iki, kubu iki, ono sing penggaweane gak jelas dan seterusnya, macam-macam. Kira-kira bayangan Nabi apa sampai judul nang iko ngono lho maksudnya. Nggak, maksudnya hadis ini kan munculnya dari Nabi dan waktu itu Ahlul Bait kan jelas siapa orang-orangnya itu kan jelas. Sehingga kalau kemudian Nabi mengajarkan kepada orang-orang, kamu harus didik anakmu untuk senang keluargaku yang itu kan, oh ketok Sayyidah Aisyah, oh ketok Sayyidah Fatimah, Sayyidina Ali dan seterusnya. Ini kan kira-kira wong ini neriman betul gitu loh. Neriman betul karena beliau waktu orang top dan seterusnya gitu ya. Wa qiraatil Qur'ani lan maca Quran. Fa inna hamalatal Qur'ani krana sak temene pira-pira wong kang apal Quran, fi dzillillahi iku tetep ing dalem naungane Allah. Hamilul Quran itu adalah orang yang menghafal Quran ya, sing gowo Quran, nyonggo Quran. Cuma kan kemudian begitu menjadi tren di Indonesia, pondok-pondok tahfidz, kemudian kalau orang hafal Quran disematkan gelar, namanya gelar al-hafid, al-hafidhoh gitu. Al-hafid, al-hafidhoh dalam tradisi turos kita itu dihususkan untuk orang-orang yang hafal hadis. Iya kan? Iya. Kayak Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Gitu. Oh, itu hafal hadisnya luar biasa. Kenapa kok gak milih Al-Hamil, kan jadi elek misalnya. Misalnya wong wedok ngono ya. Wong wedok sapa jenenge? Sri Indar Parawansa Alhamilah ngono kan. Sing metengan. Ya kan jadinya ya mungkin karena itu gak pantas lah lek diceluk alhamil. Padahal kalau dalam diksi di dalam hadis itu hamalatul Quran atau hamilul Quran itu adalah orang-orang yang hafal Al-Quran. Yaumala rawahul hakimu an walidi Abil Ahwasi. Idza ataitum nalikane nekani sira kabeh as-salata ing salat jamaah. Kalau kamu mendatangi masjid untuk salat jamaah, fa'alaikum mongko netepono sira kabeh bisakinati kelawan anteng. Maka kamu ndak harus lari-lari. Kamu ya jalannya tenang saja, apa namanya ya, standar saja. Barang fata kang pot opo makum ing sira kabeh, fa'atimmu mongko nyampurnakno sira kabeh. Kalau misalkan kamu terlambat, ya berarti kamu tinggal gak nyekel tongket barang. Paham maksudnya ya? Itu kan berbeda kemudian itu. Makanya itu harus dijelaskan kalau oleh orang-orang travel, oleh kiai-kiai yang biasa membimbing haji dan umroh itu, bahwa adzan pertama ketika Jumat itu belum masuk waktu duhur gitu loh. Sehingga kalau kamu mau qobliyah berdasar pendapat yang mengatakan ada qobliyah Jumat, kalau wis gak ono karuan ngono kan. Ya itu belum masuk waktu duhur sehingga tidak cocok untuk tidak masuk untuk qobliyah Jumat itu tadi. Sudah. Lah, mayoritas ulama kemudian mengatakan bahwa haram memang transaksi itu haram terjadi. Gitu. Haram terjadi bagi orang yang punya kewajiban untuk sholat Jumat. Kalau perempuan tidak masalah kan, gitu. Terus sekarang persoalan berikutnya, kalau itu transaksinya haram, apakah transaksinya itu sah? Khilaf, ulama khilaf paling tidak ya. Tapi saya yang mayoritas mesti akan menyesah. Kenapa? Karena itu haramnya kan haram li aridin, bukan haram li dzatihi gitu. Sama seperti kita sholat pakai baju gosopan, sholatnya sah, tapi kita memakai baju gosopan itu haram. Itu haramnya hal-hal lain li aridin, bukan karena faktor dzatiyahnya tadi. Ida ataita nalikane teko sira majja'aka ing nggon turu sira. Kalau kamu mau tidur, fatawaddo mongko wudu sira, maka wudu dulu. Wudu aka kelawan koyok wudu sira lis sholati krono are salat. Selayaknya kamu wudu untuk melakukan salat sempurna. Summat toji nuli turu miring sira ala syikkika ing atase sisi sira al aimani kang tengen. Kemudian berarti kepalanya di mana? Menghadap ke kiblat berarti. Kepalanya di utara ya. Di utara ya, miring menghadap ke kiblat. Summa kul nuli ngucapo sira Allahumma du Allah aslamtu pasrah ingsun wajhi ing wajah ingsun ilaika maring Tuhan. Aku pasrahkan diriku kepadamu wa fawwadtu lan masrahaken ingsun amri ing perkara ingsun ilaika maring Tuhan. Aku pasrahkan urusanku kepadamu. Wa alja'tu lan ngungseaken ingsun dohri ing geger ingsun ilaika maring Tuhan raubatan krana demen ilaika maring Tuhan. La malja'a ora ana nggon ngungsi iku maujud wala manjalan ora ana nggon slamet iku maujud mingka saking Tuhan illa ilaika angin maring Tuhan. Allahumma du Allah amantu iman ingsun bi kitabika kelawan kitab Tuhan alladzi anzalta kang nurunno sira ing kitab wa nabiyyika lan nabi Tuhan alladzi arsalta kang ngutus sira ing nabi. Rawahul Bukhari wa Muslimun. Itu doa mau tidur. Dulu itu kalau Romo Yaibat itu ya, teman biar bisa tahu ya. Dulu itu Yaibat itu kalau apa namanya, kalau ngaji itu misalnya ya ngaji Ihya atau ngaji Bidayah pas bab doa setelah bangun tidur. Wah iku sewulan iku kongkon ngapalno, kabeh diprintno iku. Dadi bendino iku dianu sampai apal. Berarti doa sing panjang iku de Bidayah apa de apa biasa sing ngaji ahli legi iku. Itu sampai hafal dulu itu. Ya kayak begini ini kira-kira. Kita kan ndak wesan yo, gak pate. Tangi turu yo. Yo boleh tangi turu ngomongnya. Alhamdulillah di ahyana ba'da matana wis mari to. Iku lah doa sing dari yai dulu tuh panjang banget gitu. Mau tidur sudah doa itu, bangun tidur itu. Gitu. Itu kayaknya perlu untuk ditradisikan lagi ya. Yang doa-doa begitu itu harus ditradisikan lagi. Ida arada nalikane ngarepaken sapa Allah bi amtin kelawan kawula khairon ing kebagusan, ja'ala mongko dadekaken sapa Allah ghinahu ing kesugihane abet fi nafsi ing dalem atine abet. Wa tuqahu lan ketakwane abet fi qalbi ing dalem atine abet, ing dalem atine abet. Wa idza arada lan nalikane ngarepaken sapa Allah bi abdin kelawan kawula saron ing kaalanan, ja'ala mongko dadekno sapa Allah faqrahu ing kefakirane abet baina ainaihi ing dalem antarane mripat lorone abet. Rawahul Hakimu an Abi Hurairah. Jika Allah menghendaki seseorang baik, maka Allah akan menjadikan kekayaannya dalam dirinya, dalam hatinya, dan ketakwanya dalam hatinya. Sebaliknya jika Allah menghendaki orang itu jelek, maka Allah akan menjadikan kefakiran di depan mata orang itu. Jadi ketok butuh tok, sugih tapi yo sik eker-eker. Sugih tapi sik korupsi ya. Ida arada nalikane ngarepaken sapa Allah bi abdin kelawan kawula khairan ing kebagusan. Faqaha mongko mahamaken sapa Allahu ing abad fid dini ing dalem agama. Angger sampean mondok iku berarti sampean dikarepno dadi wong apik. Karena sampean mondok itu tafaqquh fid din ngono lho. Lek moro-moro sampean perasaan pengen mondok ilang iku berarti wis swalike ngono lho. Iki gampang ae nengeri iku. Wa zahadalan zuhudaken sapa Allahu ing abad fid dunya ing dalem dunya. Dadi rodok gak patek seneng dunya iku tengere wong sing dikarepno apik mbek Gusti Allah. Wa bassara lan mirsa napa ningalaken sapa Allahu ing abad uyubahu ing pira-pira aibe abad. Dia akan mudah untuk mendeteksi aibnya sendiri. Rawahul Baihaqi an Anasin. Iku wong apik. Jadi nang aib dhewe iku wis paham betul, detail. Ke aib kita sendiri itu detail. Ke aib orang lain buta sama sekali. Ke aib orang lain detail, ke aib diri kita sendiri buta. Apa lek bahas peribahasa iku gajah di pelupuk mata tak nampak, semut di seberang lautan nampak. Ya iku ya awak dhewe ya. Ida arada nalikane ngarepaken sapa Allah bi abdi kelawan kaulane Allah al khaira ing kebagusan, ajjala mongko ngage-ngageaken sapa Allah lahu maring abd al uqubata ing siksa fid dunya ing dalem dunya. Jika Allah menghendaki seseorang baik, maka Allah akan mempercepat siksanya di dunia. Jadi cek gak abot di akhirat ngono maksudnya. Jadi di dunia diselesaikan sudah. Wa idza arada lan nalikane ngarepaken sapa Allah bi abdi kelawan kaulane Allah asyara ing kaalanan, amsaka mongko ngeker menahan sapa Allah anhu saking abad bidambihi kelawan dosane abad. Maka Allah membiarkan orang itu melakukan dosa terus gak disiksa di dunia, hatta yuwafa hingga dituhoni sapa abad bihi kelawan dambihi, hatta yuwafa hingga dituhoni sapa abad bihi kelawan dambihi yaumal kiamat ing dalem dina kiamat. Sampai kemudian orang itu akan dituntut dengan sempurna, maksudnya dihitung dengan sempurna di kiamat terkait dosa-dosanya tadi. Rawahu Tabrani an Ammar ibni Yasir. Ida arada nalikane ngarepaken sapa Allah bi abdihi kelawan kaulane Allah khairan ing kebagusan, fataha mongko buka sapa Allah lahu maring abad kufla qalbihi ing kunci atine abad. Wa ja'ala lan dadekno sapa Allah fihi ing dalem qalbihi al yaqina ing yakin wasidqalan sidik wasidqalan temen, sifat temen. Wa ja'ala lan dadekno sapa Allah qalbahu ing atine abad wa iyan ing wa'a al iku dadi wadah ya atau menyadari. Wa iyan ingkang sadar lima maring barang salaka kang ngambah yang menempuh sapa abad fihi ing dalem ma. Kalau Allah menghendaki seseorang baik, maka Allah akan membuka kunci hati orang tersebut dan menjadikan di dalam hatinya keyakinan dan kejujuran. Dan Allah akan menjadikan hatinya sadar terhadap apa yang akan ditempuh oleh orang tersebut. Wa ja'ala lan dadekno sapa Allah qalbahu ing atine abad saliman ingkang selamat. Wa lisanahu lan lisane abad shadiqon ing kang jujur. Wa khaliqatahu lan pakertine abad mustaqimatan ingkang jejeg. Wa ja'ala lan dadekno sapa Allah udunahu ing kupinge abad sami'atan kang tajem pendengarane, yang tajam pendengarane. Wa ainahu lan mripate abad basiratan kang tajam penglihatane. Rawahu asy-Syaikhu an Abi Dzar. Ida arada nalikane ngarepaken sapa Allah infada qadaihi ing nglestareaken keputusane Allah, qadae Allah, wa qadarihi lan takdire Allah. Kalau Allah ingin mewujudkan qada dan qadarnya Allah, salaba mongko ndedel, mongko napa ndedel itu? Melepaskan gitu ya. Sapa Allah dawil ukuli ing pira-pira wong kang anduweni akal, ngelepaskan mendedel ukulahum ing pira-pira akale dawil ukul. Gusti Allah iku lek pengen mewujudkan qada qadarnya gampang. Profesor lah langsung dadi goblok dada. Goblok dada. Wis mari ngono korupsi, mari ngono tibake kebentuk ambek wong wedok, dan mari ngono tibake kebentuk ambek iki. Ya kan sering kan? Padahal wis profesor, wis anu. Karena apa? Allah mau mewujudkan qada dan qadarnya, sehingga kemudian iki ditekek sik mbek Gusti Allah. Logikanya ini diambil sehingga orang itu kemudian koyo goblok. Jadi ngelakoni koyo nggak sadar, ketutupan ambek nafsu dan seterusnya ini. Hatta yanfuda hingga dadi terlaksana fihim ing dalem dawil ukul apa qada'uhu qada'i Allah wa qadaru lan takdiri Allah. Sampai terwujud qada qadarnya Allah pada orang-orang tersebut. Fa idza qada mengko nalikane wis napa mutusi sapa Allah amrohu ing perkarane Allah, kalau Allah sudah mewujudkan keinginannya tadi, radda mengko balekno sapa Allah ukulahum ing pira-pira akale dawil ukul. Mari ngono dibalekno maneh logikanya orang tersebut, kesadarannya dikembalikan, wa waqa'at lan tumiba apa nadamatu penyesalan. Akhirnya yang tersisa adalah penyesalan orang-orang tersebut gitu. Rawa ngriwataken hadis sapa Dailami an Anasin saking Anas. Ya kira-kira yo Pak Anies sampai Pak Ganjar iku yo rodok menyesal ngei nilai nang Prabowo iku. Ya. Sing Pak Ganjar ngei nilai piro? 5 dari 10. Kan gak lulus iku ya. Lek di Mahad Ali. Iso ngulangi iku. Lek sing Pak Anies tambah parah maneh. Piro? 11 dari 100. Iku mek 10 loh. Mek oleh siji kan ya, oleh siji. Kira-kira akhirnya orang itu kan simpati kemudian ketika Pak Prabowo ambek koyo kudu nangis ngono pisan ya. Waduh, Pak Prabowo rek dinilai sakmono kenemenen dan seterusnya. Orang itu akhirnya simpati. Begitu simpati, wah, wis gak tega aku tak. Mulane 58% dan satu putaran. Bareng mari ya, mari debat iku kira-kira Pak Anies menyesal. Aduh, lapo aku mang ngono. Kira-kira ngono lho. Salaba dzawil uqul uqulahum. Cerdas ya apa kemudian bisa melakukan hal-hal yang blunder. Gitu loh. Kenapa kok blunder? Allah ingin mewujudkan qodho qodarnya mengangkat presiden ke 8, yaitu 08. Gak ya. Nggak, ini contoh ya, contoh yang sing kira-kira sampean lebih cetha ngono lho, lebih paham. Idza aradta nalikane ngarepaken sira an taf'ala ing yen to nglakoni sira amron ing perkara. Jika kamu ingin melakukan sesuatu, fatadabbar mongko angen-angen sira akibatahu ing pungkasane amr. Maka kamu harus memikirkan akibatnya. Fa in kana mongko lamun ono apa amr akibatahu ngono ya. Akibai amr tadi iku khairon apik, famdi mongko nglakonono sira. Jika akibatnya itu baik, maka lakukan. Wa in kana lan lamun ono apa akibah, akibatu amrin tadi iku syarron elek, fantahi mongko lereno sira. Jika akibatnya jelek, maka berhenti, tidak usah diteruskan. Rawahu Ibnul Mubaraki. Idza aradta nalikane ngarepaken sira amron ing perkara, fa'alaika mongko netepono sira bitu adati kelawan tenang, sifat tenang kelawan alon-alon. Hatta yuria hingga ningalaken ka ing sira sapa Allah minhu saking amr al makhraja ing nggon metu. Jika kamu ingin sesuatu, maka kamu harus bersikap tenang, jangan kesusu, jangan gerusa-gerusu, jangan sembrono sampai Allah menunjukkan kepada kamu solusinya. Rawahul Bukhari. Idza aradta nalikane ngarepaken sira antat kura ing yen to eling sira, nyebut sira uyuba ghairika ing pira-pira aibe liyane sira. Jika kamu ingin menceritakan aibnya orang lain, fatkur mongko elingo sira kabeh nuturo sira, fatkur mongko nuturo sira uyuba nafsika ing pira-pira aibe awak sira. Maka ingatlah, ceritakan aibmu sendiri. Rawahu Ar-Rafi'i. Idza aradta nalikane ngarepaken sira ayyuhibba ing yen to demen ka ing sira sapa Allah. Jika kamu ingin dicintai Allah, fa'abghid mongko benduwa sira ad-dunya ing dunya, maka kamu harus membenci dunia. Wa idza aradta lan nalikane ngarepaken sira ayyuhibba ing yen to demen ka ing sira sapa nasu menungso, fama mongko utai barang kana kang ana apa ma indaka ing iku ing dalem sanding sira min fuduliha saking pira-pira kelebihannya dunia iku fambit mongko buang sira nglepeo sira hu ing ma ilaihim maring annas. Kalau kamu ingin dicintai orang lain, orang banyak, maka apa yang menjadi harta-harta lebih dari kamu, harta yang berlebih dari kamu, itu kamu buang atau berikan ke orang tersebut ya. Angger kon iku apik nang wong, sering ngei nang wong, yakin wong iku nggak kira macem-macem nang sampean. Makanya di dalam Ihya itu, sampean Ihya juz berapa sudah? Juz 3. Juz 3 itu apa? Tentang apa? Hah? Ah, ya. Al-Muhlikat ya. Di dalam Ihya itu ada kalimat begini. Allah karim. Al-insanu abdul ihsan. Manusia itu adalah budaknya kebaikan. Maksudnya sampean dadi kiai duwe pondok lek dibantu tok ambek misale ambek Cak Imin misale yo PKB bantu tok nang pondokmu, kira-kira sampean moro kate milih 02 kan ndak mungkin. Ya apa ya tetep milih 01. Mergo apa? Sudah tersandra oleh kebaikan. Ya ngono lho. Logikae ngono tok, ndelok kiai-kiai perput apa peta politiknya kiai ku. Oh, paling wis dibantu, paling wis dibantu kan ngono tok, gak usah aneh-aneh kalau istihoro-istihoroan. Karena prinsipnya orang itu al insanu abdul ihsan. Manusia itu budaknya kebaikan. Sampean lah misalnya, no koncomu apik nang sampean, sampean wani macam-macam. Kan nggak mungkin gitu loh. Kalau dalam hadis riwayat Baihaqi itu jubilat al-qulubu ala hubbi ya apa? Jubilat al-qulub ala hubbi man ahsana ilaiha, gitu ya. Wa bughdiman asaa ilaiha. Jadi hati itu memang dicetak untuk mencintai orang yang berbuat baik dan membenci orang yang berbuat jelek gitu. Itu disebutkan juga di dalam Ihya Ulumuddin. Rawahul Khatibu an Rab'i bin Khirasin mursalan hale rupa hadis mursal. Idastai qada nalikane tangi sapa rajul wong lanang minal laili saking wengi wa aiqadalan gugah nangeaken sapa gugah sapa rajul ahlahu ing bojone rajul wa shallaya lan salat sapa rajul wa ahluhu rakaataini ing rong rakaat. Jika seorang suami bangun di malam hari, kemudian membangunkan istrinya, kemudian mereka berdua sholat dua rakaat, kutiba mongko dicatet sopo rojul wa ahluhu minadz dzakirina ing setengah saking piro-piro wong kang eling Allah ing Allah kasiron kelawan dikir kelawan eling kang akeh wadzakirati lan piro-piro wadon kang eling. Dua rakaat tok iku wis dicatet minadz dzakirina wadzakirat. Rawahu Ibnu Hibbana an Abi Sa'idin. Idastaiqadha nalikane tangi sapa ahadukum salah siji sira kabeh min manamihi saking turune ahadukum. Jika kalian bangun dari tidur, falyakul moko becik ngucap sapa ahadukum, maka hendaklah kamu atau dia ya mengatakan alhamdulillahilladzi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adina li bi dzikri. Alhamdulillah, alhamdulillah kabehane puji kulillah kadhi Allah alladzi radda kang balekaken sapa alladzi alayya ing atase ingsun ruhi ing roh ingsun. Segala puji bagi Allah yang telah mengembalikan nyawaku kepadaku. Wa afalan paring afiat sapa Allah, sapa alladzi ning ingsun fi jasadi ing dalem jasad ingsun. Wa adina lan ngizini sapa alladzi li maring ingsun bi dzikrihi kelawan nyebut alladzi. Itu diantara pilihan daripada apa yang tadi alhamdulillah ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur, maka juga ada pilihan doa dengan ini tadi. Rawahu Ibnu Sunni an Abi Hurairah. Idas takaita nalikane napa mengeluh wadul sira. Kalau kamu merasakan ada yang sakit di dalam tubuh kamu, fadok mongko nyeleo sira, maka letakkan yadaka ing tangan sira. Haitsu tastaki ing dalem dinggon mengeluh sira, wadul sira. Tsumma kul nuli ngucapo sira bismillahi a'udzu biizzatillah wa qudrati ila akhirih. Nuli ngucapo sira kemudian kamu gitu, misalnya kon ngelu, oh, dicekel ngene ambek misalnya loro untu ngene ngene. Lek loro dakar iku sing repot. Bismillah kelawan nyebut asmane Allah, a'udzu nyuwun kareksa ingsun biizzatillah kelawan kemuliaane Allah wa qudrati lan kudrati Allah. Min syarri ma saking ala-alane barang ajidu kang nemu ingsun min wajai saking loro ingsun hadza kang ikilah wajah. Baca doa ini. Sumarfa nuli ngangkat siro yadaka ing tangan siro, kemudian diangkat. Kalau di dadanya ini terus diangkat. Summa aid nuli balenono siro dalika ing mengkuno-mengkuno do yadaka haitsu tastaki summa kul itu. Kemudian diulangi itu, meletakkan tangan dan membaca doa witron kelawan bilangan ganjil. Bilangan ganjil 1 kali, 3 kali dan seterusnya gitu ya. Atau begini, kalau dalam Quran itu begini. Kalau kita terkena sakit ya, di mana yang sakit, maka kita pegang terus kemudian yang kayak Nabi Ayub itu. Oh, ya, yang sakit itu Ayub ya. Wa ayyuba idnada rabbahu anni massaniyad-dur wa anta arhamur rahimin. Jadi anni massaniyad-durru wa anta arhamur rahimin. Anni sesungguhnya aku, massa menimpa, ni kepadaku, ad-durru sakit, wa anta arhamur rahimin, anni massaniyad-durru wa anta arhamur rahimin. Rawahu Ibnu Majah di Witron. Rawahu Tirmidzi an Anasin. Ida asoba nalikane ngenani ahadakum ing salah siji sira kabeh apa musibatun musibah. Jika seseorang di antara kalian tertimpa musibah, falyakul mongko becik ngucap sapa ahadukum inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ing lafat inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ini disebut dengan kalimat istirja. Kalimat istirja, istarja'a fal yastarji gitu. Inna saat temene ingsun iku lillahi kati Allah wa inna lan saat temene ingsun ilaihi maring Allah iku rajiuna pira-pira wong kang bali. Sesungguhnya kami milik Allah dan kepadanya lah kami akan kembali. Allahumma du Allah iktasibu napa milang-milang utawa ngarep-ngarep ganjaran ingsun musibati ing musibah ingsun. Ya Allah, di sisimu aku mengharap pahala dari musibahku ini. Fa'jurni. Ada yang riwayatnya memang ada yang fa'jurni, ada yang fa'ajirni gitu. Fa'jurni mongko paringo ganjaran Tuhan ni ingsun fi ing dalem musibah. Tolong beri pahala atas musibah yang menimpaku wa abdil lan gantenono sira, gantenono Tuhan ni ingsun biha kelawan musibah khairan ingkang luwih bagus minha tinimbang saking musibah. Paling tidak ya istirjanya saja. Kalau dapat musibah maka innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dan musibah itu bukan hal-hal yang besar tok, kematian tok dan seterusnya, enggak. Jadi hal-hal yang remeh pun itu Nabi biasa. Dalam beberapa literatur itu misalkan ya, yang pasti itu disebutkan di kitab Nasoihul Ibad. Syekh Nawawi pernah mengutip ini. Satu saat tufi'a misbahun Nabi. Ada lampunya Nabi, lampu cempluknya Nabi itu padam gitu kan. Kemudian fastarja'a. Kemudian Nabi mengatakan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sayyidah Aisyah protes, inna hada misbah. Kalau dalam kalimat yang lain innama hada misbah. Nabi ini kan hanya lampu. Lah napa kok jenengan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kemudian Nabi mengatakan kullu ma asa'al mu'min fahuwa musibah. Kullu ma apapun asa'a yang membuat tidak enak al mu'mina pada orang mukmin, musibah, fahuwa musibah, itu namanya musibah. Sehingga matinya lampu itu musibah. Mik iki moro-moro mati, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Misalnya moro sambungan internetnya mati, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pulsa entek, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sandal pedot, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dan seterusnya gitu ya. Kalau dalam hadis yang lain misalkan idang qata'a syi'su ahadikum, kalau sandal kamu, sandal salah seorang dari kamu itu putus, falyastarji, maka bacalah istirja, innalillahi wa inna ilaihi raji'un fa innaha minal masaib, karena itu termasuk musibah. Jadi itu dibiasakan. Berdoa itu bukan hanya hal-hal yang besar, hal-hal yang kecil kita berdoa. Musibah yang diistirja itu bukan hanya hal-hal yang besar, tapi musibah terkecil pun kita mengucapkan istirja, sehingga semuanya dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Rawa ngriwayataken hadis sapa Ibnu Majah an Abi Salamata. Asbahtum nalikane manjing isuk sira, aqulu mongko ngucap sira kabeh Allahumma bika asbahna. Allahumma du Allah bika kelawan Tuhan asbahna manjing isuk sapa ingsun. Wa bika sapa Ibnu Majah an Abi Hurairah. Idat toja'ta nalikane turu miring sira, maksudnya tidur. Jika kamu tidur, fakul mongko ngucap sira a'udzu bikalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi. A'udzu nyuwun kareksa ingsun bikalimatillahi kelawan pira-pira kalimati Allah tammati kang sempurna min ghadabi yahduruni lan saking yen to hadir sapa sayatin ni ing ingsun. Rawahu Abun Nasri As-Sanjariyu an Umar. Ida u'ti tanalikane diparingi sira syai'an ing suwiji-wiji, jika kamu diberi sesuatu min ghairi antas ala saking tanpa yen to njaluk sira, padahal kamu tidak meminta, fakul mongko mangano sira, maka makanlah itu, wa tasaddaq lan sedekah sira. Sebenarnya kan hadis ini ya simpel, maknanya kan ya sudah difahami kan. Tapi kemudian syurahul hadis itu macam-macam. Ada yang mengatakan faqul ai idaftaqorta. Lek kon dikei hadiah, trimoen, lek kon kere panganen. Wa tasaddaq ai idastaghnaita. Lek kon sugih sedekahno. Sebenarnya kan ndak begitu. Yo panganen, lek ono sisae yo kekno wong, ngono kan. Tapi ada orang yang kemudian mensyarahi lek faqul itu berarti untuk sing kere. Lek wa tasaddaq itu untuk sing sugih. Saya pribadi yang model begini tidak cocok. Saya secara pribadi ya tidak cocok. Kenapa? Karena begini, sedekah itu bukan menjadi kewajiban orang kaya saja, bukan. Dan dermawan itu bukan karena banyaknya harta. Dermawan itu mental. Loman itu mental. Sampean lek mentale loman, meskipun sampean kere, ya loman, ngono lho. Lah sampean lek mentale iku seneng menerima, meskipun sampean duwe akeh yo nerimo ae. Bahkan misale parkiran mek 3.000 digratisno, iku bungahe gak lumrah. Padahal sugih. Mobilnya Lamborghini, ngono digratisno cerita nang dindi. Waduh, oleh gratisan aku 3.000. Ngono bangga. Padahal harusnya lek sampean iku mobilnya Lamborghini, ketemu koncomu tukang parkir, ya sampean ojo mek ngeki 3.000. Ngeki 1.000 lho, nang konco dhewe kok ngono lho. Paham ya? Iki enggak, malah jaluk gratisan. Jadi dirubah itu mindsetnya, lek ketemu koncone parkir, oh, biasa ngeki 3.000 parkir moro 10.000, wis gawe sampean 10.000 gawe ngopi-ngopi, oh, lek perlu 1.000, apa QRIS-QRIS ngono. QRIS ngono tak transfer 1 juta. Wah, seneng koncone ngono lho. Jadi dirubah cara berpikir itu, mental-mental saja. Makanya dalam hadis itu ya, ini apa, mindset kita biar berubah gitu loh. Dalam hadis sampean bisa cek, kalau tidak salah Sahih Bukhari ya, Sahih Bukhari. Tapi saya yakin sampean nggak kober ngecek. Kakean sing kate dicek. Hadisnya ada banyak versi ya, tapi yang saya hafal ini kunna nuhamil. Nuhamil itu kami itu menjadi buruh. Untuk apa? Linatasaddaq, untuk bersedekah. Jadi waktu itu ada instruksi dari Nabi, ayo bersedekah, sedekah. Kemudian ada yang kaya. Siapa? Sayyidina Utsman datang bimi'ah ba'ir, dengan 100 unta, bi ahlasiha wa atrasiha, dan seterusnya, lengkap dengan perabotannya. Tambah lagi 100, tambah lagi kemudian 100, jadi 300. Makanya kemudian Nabi bersabda, ma Usman ma amila ba'dal yaum. Usman mau ngapain aja setelah ini aman, jelas surga ya, ngono lho. Karena menyumbangkan 300 onta dengan semua peralatannya, peralatan perang itu. Ada orang yang nggak punya apa-apa dia, kemudian kemana? Pergi ke pasar dia untuk nuhamil tadi, pergi buruh itu. Jadi kuli sek nang pasar, oleh piro, oleh 5 kilo, oleh dua sha'. Yang satu sha' dibawa pulang untuk anak istrinya. Dunyane mek iki tok lho, dunyane mek 5 kilo tok iku. 2,5 kilo kekno bojone gawe masak, Dik. 2,5 kilo dikekno nang Kanjeng Nabi, niki sedekah kula. Ayo coba sampean. Ini kan mentalnya sahabat itu mental-mental heroik, mental-mental dermawan gitu loh. Jadi ojo jadi mental-mental pecundang, ojo jadi mental-mental yang anu. Ya maksud saya ini tadi, watasoddaq iki gak kudu sugih ngono lho. Senajan sampean mek duwe apa jenenge 2 kilo, ya kan iso sampean sedekah 1 kilo ngono lho. Sampean duwe 100.000 kan iso sedekah 50.000. Gak nunggu banyak. Kalau sudah nunggu banyak itu mesti abot. Ayo sampean kan ndak mungkin megang uang 10 juta ono di pondok, sangune 10 juta. Katanya nang ndi kon? Hah? Ya kan ya paling ya atusan ngono kan ya, atusan gitu saja. Wis anggaplah dunyamu karek 100.000. Terus sampean sedekah untuk teman kamu 50.000. Itu berarti 50% dari kekayaan kamu. Abot ta gak ngono iku? Rodo abot ya. Tapi kira-kira sih memungkinkan, wong 50.000 kan ya, 50.000. Coba saya diundakno, sampean nyekel duit 10 juta, sedekah 50%, 5 juta. Abot apa gak? Abot bisa. Lho saiki kekayaanmu sak M. Sedekah 50%, 500 juta. Oh, tambah berat. Lo kekayaannya piro? 100 M. Diminta sedekah 50%. Matamu. 50%, 50%. Nah, aku ngumpulno 100 miliar iki wah abote gak karuan. Lho terus pinten jenengan? Ya sak juta tok cukup. Lho sak juta mek piro? Dari 100. Nah, itu kan harus dilatih memang. Jadi sejak kita tidak punya itu sudah harus dimunculkan mental-mental dermawan, mental-mental heroik dan seterusnya tadi gitu. Pun. Rawahun Nasai an Ibnu Umar. Ida aftara nalikane mokel sapa ahadukum salah siji sira kabeh fal yuftir mongko becik mokel sapa ahadukum ala tamrin ing atase kurma. Fa innahu krana sak temene tamer iku barokatun berkah. Ya lek gak duwe kurma ya gak usah maksa, ya wis. Lek ya wis dek apa dek kitab-kitab ngono lho. Lek gak duwe ya engko mentok nang apa? Alma kan ya, ya banyu. Ono sing kenemenen biyen niku ya biasa kan arek-arek lek apa si anyar-anyare iso kitab itu kan digoleki kaul-kaul sing aneh-aneh ngono. Wonten niku takjilan sing bil jima. Lek gak nemu banyu engko takjile jima dhisik ambek bojone. Lah wis gak duwe tenaga kate jima ngono. Wis ojo aneh-aneh ya alal mak ngono. Tujuannya takjil itu kan untuk memperkuat menambah tenaga. Lelek takjile ambek jima itu malah mengurangi tenaga ngono lho. Mari jima keturun gak salat maghrib, gak salat isya, salat tarawih terusan. Pun. Fa illam yajid mongko lamun ora nemu sapa ahadukum tamron ing kurma fal yuftir mongko mokel alal ma'i ing atase banyu fa innahu krana sak temene al ma'i iku tahurun suci tur mensucikan. Rawahul Imamu Ahmadu. Kalau ndak ada ya air saja sudah cukup. Ida aqalla nalikane nitikaken nalikane mengurangi nitikaken sapa rajul wong lanang at-tu'ma ing panganan. Kalau orang itu sedikit membatasi dirinya dari makan, minum, utamanya gini nih tadi. Kita harus melatih, kalau berbuka itu jangan kabeh dilebokno. Sembarang kali dilebokno, mangan dilebokno ya paling enggak lah ya sepiring. Nanti mari taraweh mangan maneh ngono lho. Jangan langsung digetno tadi gitu. Harus dilatih untuk seperti itu ya. Muli amongko dibeki apa jaufuhu batine. Ya jauf itu kan rongga dalam ya, batinnya saja maksudnya. Batine rojul nuron ing cahaya, maka batinnya itu akan penuh dengan cahaya. Rawahud Dailami an Abi Hurairah. Ida ukimat nalikane dijumenengaken apa salatu salat. Jika sudah ada aban-aban mau salat, panggilan untuk salat, salat sudah mau dilakukan, fa hadara lan hadir apa al-asya'u makan malam dan hadir apa makanan malam sudah disiapkan, fabda'u mongko ngawitono sira bil asya'i kelawan makan malam. Maka mulailah dengan makan malam kemudian baru sholat isya gitu loh. Jadi al asya'u qoblal isya, makan malam dulu baru kemudian sholat isya. Luweh becik ya kan orang-orang zaman biyen kan, luweh becik mangan eling sholat timbangane sholat eling. Lebih baik makan ingat sholat daripada sholat ingat makan. Rawahu Syaikhani. Idza akala nalikane mangan sapa ahadukum salah siji sira kabeh aman ing panganan, falyadkur mongko becik nyebut sapa ahadukum ismallahi taala ing asmane Allah taala. Fa inna siya mongko lamun lali sapa ahadukum ayat kura ing yen nyebut sapa ahadukum ismallahi ing asmane Allah fi awalihi ing dalem kawitane ta'am, falyakul mongko becik ngucap sapa ahadukum bismillahi ala awalihi wa akhiri ing lafat bismillahi ala awalihi wa akhirihi. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah ala awali ngatasi kawitane to'am wa akhiri lan akhiri to'am. Rawahut Tirmidzi. Jika makan maka ingat bismillah, sebut Allah. Jika lupa untuk mengucapkan bismillah di awal dan baru ingat di pertengahan, maka mengucapkan bismillah ala awalihi wa akhirihi. Di riwayat lain tanpa ala, bismillahi awwalahu wa akhirahu. Ida akala nalikane mangan sapa ahadukum salah siji sira kabeh falyakul mongko becik mangan sapa ahadukum biyaminihi kelawan tangan tengene ahadukum kurang 5 menit. Wal yasrab lan becik ngombe sapa ahadukum biyaminihi kelawan tangan tengene ahadukum. Wal yahud lan becik ngalap sapa ahadukum biyaminihi kelawan tangan tengene ahadukum wal yu'ti lan becik aweh sapa ahadukum biyaminihi kelawan tangan tengene ahadukum. Rawahul Hasanu Ibnu Sufyan. Jika makan, maka hendaklah makan dengan tangan kanan, minum dengan tangan kanan, mengambil dengan tangan kanan, memberi dengan tangan kanan. Di dalam hadis yang lain dikatakan, idza akala ahadukum, jika salah seorang di antara kalian makan, falyakul biyamini, maka makanlah dengan tangan kanannya. Wa idza syariba falyashrab biyamini. Kalau minum, minum dengan tangan kanan. Fa inna syaitana, karena setan yakulu wa yasrabu bisimali, itu makan dan minum dengan tangan kiri. Berarti lek ana kancamu mangan ambek tangan kiwa iku jenenge setan. Minum ambek tangan kiwa iku jenenge setan. Mangan permen kok ambek tangan kiwa iku rokokan tangan kiwa iku para setan sedaya ingkang minulya. Ida amma nalikane ngimami sapa ahadukum salah siji sira kabeh annasa ing menungso. Jika salah satu di antara kalian menjadi imam dalam salat, falyukhaffif mongko becik ngentengaken sapa ahadukum, maka ringankanlah. Jangan terlalu lama. Kalau ngimami ojo kesuwen ngono lho, kudu rada enteng. Fa inna fihim krana sak temene iku tetep ing dalem annas as-saghira utawi isime inna akhir nggih, as-saghira utawi bocah cilik wal kabira lan wong tuwek. Ana sing cilik, ana sing tuwek ya. Wa dhaif lan ana wong sing lemah, wal marid lan ana sing lara, wadal hajati lan ana wong kang duweni hajat. Ana sing wis duwe keperluan macem-macem. Wa idza shalla lan nalikane salat sapa ahadukum li nafsihi krana awak dhewe ne ahadukum, falyutawil mongko becik ndawakno sapa ahadukum ma ing barang sakang karep sapa ahadukum ing ma. Lek salat ijen gak apa-apa, maca Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa gak apa-apa. Tapi lek salat ambek wong ya aja ngono lho. Jangan seperti itu gitu. Sudah. Cuma kemudian tiba nang wong-wong Indonesia iku dadine dipersingkat banget. Sampai ada salat tarawih itu hanya 7 menit gitu. Itu gimana itu? Lek makmume yakin aku gak iso nututi ya. Makmum wis gak iso nututi untuk baca Fatihah. Dalam kasus seperti itu intikal madhab. Mengikuti madhab yang mengatakan makmum gak kudu maca apa-apa, mek meneng tok ngono tok. Harus pindah seperti itu. Kalau memaksakan ndak bisa nutut itu sudah gitu loh. Itu juga gak benar juga. Nanti ada di agak akhir itu ada orang yang ditegur oleh Nabi karena sholatnya kecepatan, nggak ada tumakninanya, kemudian irji fa inna kalam tusolli, kembali kamu belum sholat, irji fa inna kalam tusolli, irji fa inna, sampai 3 kali itu. Kemudian diwurui oleh Nabi sholat yang benar itu tadi. Nah, ini ada kasus begini, Mu'ad bin Jabal ya. Mu'ad bin Jabal itu dia menjadi imam di kampungnya. Ada orang namanya Haram bil alif ya. Ada orang namanya Haram. Dia itu punya kebun kurma, punya kebun, punya sawah. Lah, kate nyiram sawahe, ini salat sik ambek sapa jenenge Mu'ad, melok jamaah ke Mu'ad. Bae Mu'ad iki macane surat Al-Baqarah. Dadi maca Al-Baqarah. Wis Allahu Akbar. Bareng Al-Baqarah akhire inti apa jenenge? Mufarokoh. Dia kemudian mufarokoh, wis gak makmum-makmuman iki yo, gak mari-mari sawahku iki. Ya, ini namanya dal hajah, gak mari-mari. Akhirnya kemudian dia selesai dulu, kemudian salam, kemudian kembali ke sawahnya untuk menyirami tadi. Lalu setelah selesai, lapor konco-koncone. Ya jamaah sing lain iku. Pol, Bang Haram iku lho. Wis salat bareng awakmu iku. Mari sampean mergo maca Baqarah terus leren terus mufaraqah. Apa katanya? Innahu la munafik. Jadi wong munafik itu. Innahu la munafik. Ayak jilu anis salah min ajli sakyi nakhlihi. Mosok Kesusu salat mergo ngeboti nyiram sawahe. Iku apa-apaanan? Hamba opo iku jare? Hambane kurma apa hambane Gusti Allah? Ya lumrahe awak dhewe gitu ya. Lah kerungu ya tetep kan mesti lek wis ono ngomong ngono kan mesti kerungu kan. Akhirnya satu saat kedengar, "Oh, kurang ajar Muad iki," jadi. Oh, ditepakno mbek wong iki. Pas Muad ono di sanding Nabi, wong iki sowan nang Kanjeng Nabi. "Nabi, kula badhe matur, napa? Winginane kula niki Muad niki ngimami maca Al-Baqarah. Mergo kula wonten urusan, akhirnya kula mufarokoh. Lah terus rencang-rencang Muad niki ngarani kula munafik. Ngeboti urusan kurma timbang salat." Apa kata Nabi? Yang ditegur itu bukan si Haram ini, tapi kata Nabi, "Afattanun anta ya Muad. Muad, kamu itu pembuat fitnah, Muad. Afattanun anta ya Muad. Afattanun. Kau ini garai wong moh nang Islam kan garai wong Islam." Kemudian inilah idza amma ahadukum annas dan seterusnya. Kau niku lek ngimami wong iku maca sing enteng. Lah maca enteng iku ambek Nabi contohe duduk kulhu, tapi sabbihisma rabbikal a'la dan wasyamsi waduhaha. Dalam hadisnya Muad itu tadi, ora kulhu kulhu tok ngono lho. Apa maneh Yasin Allahu Akbar. Sod Allahu Akbar, Alif Lam Ra Allahu Akbar. Ya duduk iku maksudnya ngono lho, duduk iku maksudnya. Jadi kalau Nabi itu la tutawwil bihim iqra sabbihisma rabbikal a'la wa syamsi wa duhaha dan seterusnya itu tadi ya. Rawahu At-Tirmidzi an Abi Hurairah ila akhiri, wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.